Tak info bola kula lomboke Pak Kunting. Wah, apik-apik lah bocahe. Ini lombok. Apik, Bos. Ketelo mangga metu wae ngisor-ngisor. Deh. Wae kok ngene ya. Kah lho. Masyarakat iki dadi tangani wong sing bener mangga wae lho. Lombokmu kok iso ngene iki? Ombo bola tandurane. Apik lho. Kene lomboke kriting kena jagunge. Yo. Apik lho lomboke. Ombo bola ket kono. Iki lomboke Mas Didik. Mas Didik ya adike Mas Kunting kemang. Lomboke apik boloyokan. Kene lomboke kriting setengah lombok cilik. Apik lomboke. Nah iki jagung nggon aku bolo. Dileput turi manuk rotok. Infone ngono sih bolo. Lanjut sesuk nah. Apik-apik pokoke. Lho.